Qala wal jismu yabla ghaira ajbi dhanabi wa ma syahidun baliyan wala nabi. Wal jismu utawi jisim iku yabla iku rusak apa al jismu ghaira ajbi dhanabi sakliyane ajbu dhanab. Kalau cara wong Jawa ajbu dhanab niku naminipun balung kodhok. Jadi tulang ingkang tenggene akhir sing dubur niku. Jadi paling asfalis sulbi. Ting ngandhape atau ting bawahe paling bawahe balung geger. Geger niku wonten tulange, terus paling bagian bawah paling pucuk niku naminipun ajbu dhanab. Wa ma syahidun lan ora ana wong mati syahid iku balian iku wong kang rusak. Mane amal kados amale laisa. Wala nabi lan ora nabi ai wala nabiyun balian. Jadi maksudipun jisime wong ngeten iki jasate itu semua itu bakal hancur dadi turab kecuali ajbu dhanab niki zahire umum tapi nanti ada yang dikecualikan selain ajbu dhanab termasuk orang yang mati syahid termasuk nabi. Jadi ngeten nggih sedaya tiyang niku nak mati kan dikubur. Lateng kuburan iki rusak jambake dipun pangan kalian bumi kecuali ajbu dhanab. Kalau ajbu dhanab ini zahirnya umum walaupun ajbu dhanabe orang yang enggak mukmin. Keranten besok dari ajbu dhanab itulah orang ditarkib lagi, dibuat lagi, disusun lagi. Wonten setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken kalih Imam Bukhari juga Imam Muslim, laisa minal insani syai'un illa yabla illa azman wahidan. Jadi sedaya manusa niki ragangane rusak kabeh wis kecuali tulang satu. Illa azman wahidan wa huwa ajbu dhanab. Kecuali satu niki sing disebut-sebut ajbu dhanab. Kalau niki enggak hancur keranten saking ajbu dhanab yurakkab al-khalq wa minhu yurakkabul khalqu yaumal qiyamah. Betul ajbu dhanab ini termasuk hadis perkara sing anyar. Tapi gak ada keistimewaan kali Allah Ta'ala didadekno mboten rusak. Lajeng upami wonten tiyang tangklet. Kalau manusia itu nanti hancur semua jadi turab. Itu apa? Nggih semua hatta orang bagus juga begitu. Kecuali yang dikecualikan maksud saya. Misalnya kan kathah wong mboten mati syahid, mboten nabi, tapi gambake wong soleh. Apa juga rusak? Apa istilahipun mboten rusak niki selalu gandengan karo kesolehan terus bisa saged mafhum kalau rusak berarti enggak soleh apa napa niku. Jawabanipun niki memang hukum diterapno teng sedaya. Jadi jisim niku bakal rusak. Lah kok terus kadang wonten tiyang mboten rusak nggih niku keistimewaan tapi bukan yang rusak itu berarti enggak soleh lho nggih. Kadah juga orang yang soleh tapi jisimnya juga enggak ada. Tapi rohnya niki kan mboten rusak dan istimewa begitu. Maksud kula umpami nggih wonten kuburan sudah beberapa tahun ratusan tahun
terus dikeduk, lah kok habis semua, enggak ada yang tersisa, kuburannya siapa saja. Itu ora kok berarti alamatnya wong sak kuburan berarti enggak soleh kabeh, elek kabeh. Oh bukan. Mboten, itu mboten menjadi ukuran. Maksudnya kata juga orang-orang soleh tapi jisimnya akhirnya juga habis juga. Mboten. Sami kali keterangan niki lho nggih. Orang itu kalau meninggal itu nanti kena dhautatul qabri, penyepite kuburan. Jadi kuburan niki nyepit teng mayit. Lah niki terus teng sinten mawon. Ya mungkin wonten yang dikecualikan kayak wong sing istiqomah maca surat tabarok misalnya. Tapi hatta wong bagus juga kena. Cuman bedane kalau wong soleh itu ketika dicepit kali kuburan mboten ngrasakaken sakit, enggak terasa sakit. Jadi perasaannya nambah seperti kalau ada sobi nangis terus diisik-isik begitu. Tetapi dhautatul qabri hukum nyepiti kuburan tak umul jami. Hatta sahabat ingkang ihtazzal arsyu limautih, sampai aras ini obah-obah gunjing krana matine niku nggih kenging mawon. Tapi kangge tiang-tiang sae mboten sakit. Begitu juga masalah hukum rusak dan jadi turab. Niki nggih kaya ngoten. Kenging. Cuman ada memang keistimewaan li ba'din nas enggak rusak. Termasuk disebut mriki inggih menika tiyang sing mati syahid. Orang mati syahid yang mriki maksudipun syahidud dunya wal akhirah. yakni sahib asyhadatil kubra, yaitu orang yang meninggal pas jihad fisabilillah sing diperangi wong kafir. Lain karo orang mati syahid pas tengah peperangan, tapi peperangan bukan ma'al kuffar, peperangan sama ma'al bughat, ini juga lain. Jadi harus syahid artinya meninggalnya di tengah peperangan, tapi peperangan sama kafir, ma'al kuffar. Ini yang disebut-sebut gak rusak. Nggih, istimewa. Tapi syahid-syahid yang lain walaupun itu syahidul akhirah niki mboten termasuk teng mriki. Mboten masuk. Jadi mboten saged dikiasno begitu. Karena nase cuman tenggene syahid fil ma'rakah. Tenggene peperangan. Lho apa ana syahid rintune wonten? Naminipun istilahnya syahidul akhirah mboten syahidud dunya. Ini banyak sekali. Sampai sebagian ulama ngarang kitab khusus ngumpulaken syuhadaul akhirah. Di antaranya yaitu orang yang meninggal pas babaran. Jadi kiambake kesakitan pas ngelarani terus mati. Itu namanya juga syahid. Syahid tapi al-akhirah. Niki mboten termasuk yang punya keistimewaan mboten rusak. Tapi kenikmatan ya luar biasa juga untuk kiambake. Dikasih kenikmatan sing ageng, tapi masalah rusak ini beda meneh. Jadi khusus kangge syahid fil ma'rakah, yakni peperangan. Termasuk meneh syahidul akhirah, tiang sing matine krana kobong, tiang sing matine krana kerem, tiang yang meninggalnya krana gharq kerem, tiang yang meninggalnya krana kerubuhan. Jadi kerubuhan rumah jatuh, hancur, kena kiambake dia mati. Ini termasuk syahidul akhirah. Tapi enggak termasuk golongan wa ma syahidun balian, begitu maksud kula. Sampai-sampai wonten keterangan termasuk meneh orang yang cinta teng seseorang, tapi kiambake ngempet. Mboten cerita-cerita diempet dhewe lan kiambake mboten purun nglakoni kemaksiatan kali al-mahbub sing disenengi. Artinya yang mboten lihat kalau memang itu haram, ya juga mboten nglakoni kemaksiatan napa-napa, tapi diempet mawon sampai mati dan mboten cerita teng sapa-sapa, niki juga matine mati syahid. Tapi kalau kiambake seneng kali si fulan misalnya, tapi terus cerita-cerita, nah niki sudah mungkin nak mati mboten mati syahid. Atau kiambake seneng kalau fulana, tapi terus kiambake berbuat maksiat sama fulana, terus banget senengnya sampai mati, ini juga mboten termasuk mati syahid.
keranten mboten netepi syarat kala wau. Jadi intine syuhadaul akhirah faqat niki sebetulnya banyak sekali, tapi yang punya maziyah mboten rusak niki syahid ad-dunya wal akhirah, yakni syahidul ma'rakah. Termasuk meneh mboten rusak inggih punika nabi. Nah niki semaklum para nabi, para rusul mboten hancur. Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Gusti Allah ngaramaken nok bumi, ngaramaken mangan nok jasate para anbiya. Nah, kaya ngoten. Ini kan wonten keterangan. Terus tiap ada orang membaca sholawat itu sedaya namane sing maca sholawat amale dipun aturaken teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sebagian sahabat iki janggal. Lho lan jenengan kan pun rusak ya Rasulullah. Tibae terus intine dijawab, nak Gusti Allah ngaramno teng bumi untuk makan ajsadul anbiya. Jadi jasate Nabi niku utuh, mboten rusak, mboten napa. Niki jasate para rasul, para anbiya, dadi utuh direksa kali Allah Subhanahu wa taala. Wonten dawuh meneh, al anbiya ahyaun fi kuburihim yusallun. Jadi para nabi niku teng kuburane urip padha salat. Ngoten. Jadi ya salat yo niki, dadi urip. Hayatan barzakhiyatan taliku bi martabatil anbiya. Niku naminipun para nabi, para rasul. Jadi mboten rusak, nambah sugeng ya mbake. Termasuk meneh terus wong sing mboten rusak niku al muadzin al muhtasib. Al muadzin al muhtasib niku tiang azan tapi mboten minta gajian begitu. Lillahi ta'ala. Kata sing didhawuhna teng setunggalipun hadis, al muadzinul muhtasibu kal mutasyahhid fi damih wa in mata lam yudawwid fi qabrihi. Niku muadzin ya muhtasib. Jadi nak kiambake mati lam yudawwid fi qabrihi, mboten uleren, mboten setan, mboten dipangan set, mboten dipangan ular. Itu al muadzin, tapi muadzin sing bener-bener lillah. Kiambake mboten minta gajian, mboten minta opahan. Nah, mulane martabat azan niki martabat ingkang tinggi. Ngantos sebagian fuqaha niku milih kalau azan lebih afdal daripada jadi imam. Azan lebih afdal jadi daripada jadi imam. Jadi intinya begini. Mulyondi utamondi azan apa jadi imam. Wonten sing dawuh azan niku kan dakwah, ajak-ajak ila shalah, ajak-ajak menyang ibadah. Jadi enggak ono sing luwih afdal daripada azan. Jadi azan ma'al iqamah lebih afdal daripada jadi imam. Cuman pendapat niki kadang diiskali lah, kalau begitu nopo kok Kanjeng Nabi mengistiqomahaken jadi imam mboten dadi muadzin. Jawabane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten dadi muadzin tapi selalu dadi imam. Karena Kanjeng Nabi niki sing azan itu nanti pas maca hayya 'alas shalah misalnya, orang-orang yang dengar itu wajib datang semua. Keranten Kanjeng Nabi itu nak ngundang sapa wae kudu ditekani. Nggih ngantos jenengan kok pas salat misalnya diundang-undang Kanjeng Nabi niku kudu leren salate. Itu walaupun pas salat. Hatta misalnya jawabi gitu mboten batal. Niki keistimewaane. Itu padahal pas salat. Lah ya apa kalau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam azan. Hayya 'alas shalah. Wong dikengen salat kabeh wajib, lah kok iki lak masyaqqat. Mulane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten dadi muadzin, mungkin kuatos ndadekno masyaqqate ummate. Kanjeng Nabi milih dadi imam. Tapi ba'dil fuqaha wonten ingkang dawuh al imamah dadi imam lebih afdal daripada jadi muadzin. Wallahu alam. Keranten jenengan pirsa kiambak dadi imam itu jabatan ingkang sangat
apa istilahipun agung, al-imam niki dhamin. Jadi intinya al-muadzin hada lo punya kelebihan, al-imam juga begitu. Qala, jadi termasuknya muadzin, nabi, syahid. Ini sudah 3. Terus yang biasa meneh inggih punika wong alim. Wong alim terus bumi mboten maem teng jasate. Niki maksudnya orang alim yang amil. Orang alim tapi ngelakoni ilmune. Mboten kok cuman mujarrad alim tapi ilmune mboten dilakoni. Jadi alim tapi amil. Insyaallah awake paringi slamet mboten dipangan bumi. Begitu juga orang yang hafal Quran, tapi orang hafal Quran sing nglakoni isine Quran. Pokoknya semua keutamaane wong alim, keutamaane wong sing hafal Quran itu mesti mboten kangge wong alim sembarangan. Tapi wong alim ingkang manfaat ilmune artosipun berarti gadah khosyah lan taqwa dumateng Allah lan nglakoni ilmune. Lah ingkang kangge wong sing hafal Quran nggih ngoten. Semua fadilah kangge orang yang hafal Quran itu artinya apal lan nglakoni. Kalau cuman apal tok mboten nglakoni niki dikuwatiraken mlebu teng golongan kaming qari'in lil Quran wal Qur'anu yal'anu. Kata orang hafal Quran tapi justru dilaknat kali Quran. Mergane nopo? Mergane mboten purun nglakoni isine Quran. Jenengan eling ahlul Quran, hamalatul Quran nggih, ahlullah wa khassatuh. Wong-wong sing hafal Quran iku ahline Allah, yakni kekasih Allah. Wa khassatuh lan orang khusus Allah. Niki dawuh para ulama artinya bukan hanya apal. Jadi apal, paham lan nglakoni. Niku sing paling penting. Kayak misalnya wonten meneh keterangan jarene Al-Qur'anul Karim niki syafi'un wa musyaffa'. Nyafaati juga diterima syafaati. Itu artinya nggih tenggene tiyang sing gelem nglakoni isine Al-Qur'an. Mergane tiyang niku kathah. Kadang hatta apal Qur'an tapi kelakuane mboten kados Al-Qur'an. Mboten kados akhlake kados akhlak ingkang wonten teng Qur'an. Lah ngeten iki benten meneh. Jadi intine ingkang boten dipangan kali bumi niku 1 nabi, nomor 2 wong alim, nomor 3 wong sing mati syahid, nomor 4 wong sing hafal Quran, nomor 5 wong sing azan sing lillahi taala mboten njaluk napa-napa. Niki dinazamno kali setunggalipun ulama abadil ardu antumazzika lahman li syahidin wa alimin wa nabiyyi wa kadza qari'ul qur'ani wa man adzana lillahi khisbatan duna syayyi. Qala wa ma syahidun balian wala nabi. Kadang-kadang wonten nggih tiyang niku masyaallah sampai beberapa tahun mboten rusak nggih pas kuburan itu keduk. Tapi kadang kita mboten semerap apa amalannya niki. Subhanallah mboten ngertos niku setunggalipun maziyah keistimewaan. Waruhuma akhbaru anhal mujtaba fanumsikul maqala anha adaba. Waruhu utawi ruh iku ma akhbara iku ora ngabaraken anha saking ruh sapa al mujtaba sapa Kanjeng Nabi sing dipilih sallallahu alaihi wasallam. Fanumsiku mongko ngeker sapa kita al maqala ing pengendikan anha saking ruh adaban krono tata krama karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita semua sepakat teng adane ruh, teng anane ruh. Semua orang sudah. Al mukmin percaya teng anane ruh. Al kafir percaya teng anane ruh. Mboten wonten sing ingkar. Lan sedaya sepakat kalau roh niki
Boten saged ditingali. Jenengan ingkang gadah jasad, ingkang gadah jisim ngiyakini tengene awak jenengan wonten ruhe. Tapi mulai kriyen sampai sekarang sampean boten nate semerap, enggak pernah tahu ruhe sampean niku ya apa, rupane piye, sifate piye, enggak ada yang tahu. Tapi wong kabeh sepakat. Mulane ketika wonten tiyang ngomong, kalau sampean nekotno teng anane Gusti Allah, tapi kok Gusti Allah gak iso didelok. Lagi mosok ana perkara wujud tapi ora iso didelok. Jawabane gampang. Sampean percaya tenggene adane roh, tenggene anane roh, jawabe pasti iya. Lah sampean pernah saiki percaya tenggene anane roh. Lah niki padahal perkara hadis mawon wonten sing kaya ngeten iki. Jadi kita yakini tapi kita mboten semerap. Kita mboten saged lihat. Lah roh niku nopo sih? Sebetulipun nopo? Setelah kita niki percaya teng anane roh dan yakin anane roh, tapi roh niku nopo? Ngeten lho nggih. Ulama nyukani pelanggarane roh dengan beda-beda, macam-macam. Tapi sing paling apik itu sudah. Kita enggak usah bicara tentang roh, artinya hakikatnya apa ya apa, ora usah. Mergane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten ngabaraken tengene anane apa tengene hakikate roh. Kanjeng Nabi mboten pernah. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh misale roh itu begini itu mboten pernah. Bahkan wonten keterangan ketika Kanjeng Nabi ditakoki tentang roh, niku Gusti Allah nurono dawuh wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Artinya qulir ruhu min amri rabbi yani ilmuhu ada urusane Rabb. Kowe kabeh berarti mboten semerap kabeh. Keranten Kanjeng Nabi enggak bicara tentang roh, mboten bahas tentang roh. Mulane sing paling apik kita enggak usah bicara tentang roh. Fanum sikul maqalah. Kita keker, kita enggak usah bicara tentang roh, hakikatnya apa, ta'adduban kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pokoke wis roh itu ono ngoten mawon. Cukup sudah. Keranten Kanjeng Nabi mboten bicara no hakikatnya apa kanthi mendetail. Kita harus punya adab karo Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi mboten bicara, mosok kita badhe bahas begitu. Mulane sing paling apik sudah kita keker. Mboten usah kita bicara fanum sikul maqala anha adaba. Jadi kita enggak bicara tentang masalah roh ini bukan karena apa, tapi ini suatu bukti teng ketaaduban kita dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jelas intine roh maujud, roh wonten, roh niki lan roh niki mboten rusak. Roh niki mboten rusak. Jadi misalnya mayit nggih kapundhut, roh medal saking jasad. Tapi niki mboten rusak, termasuk perkara yang dikecualikan. Lan ngantos teng Jauharatut Tauhid wonten keterangan ajbuz zanab karruhi lakin sahhaha al-muzani yulil bila wa wadduha. Jadi ajbuz zanab tadi yang kita bahas nggih, balung kodok niku cara kata-kata ulama kan kayak roh, jadi ora rusak. Tapi cara Imam Muzani rahimahullahu taala rusak. Warruhu ajbuz zanab karruhi lakin sahhaha al-muzaniyu lil bila wa wadduha. Jadi Kanjeng Nabi itu pernah ditangkleti tentang roh tapi ternyata mboten jawab, dan berarti Kanjeng Nabi kadang-kadang waktu ditangkleti kali tiyang niku mboten jawab. Kanjeng Nabi bilang aku gak roh, tak takokne dhisik teng Jibril. Nah, kok terus masalah roh niki temurun wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Ibnu Qayyim al-Jauziyah punya kitab judulnya Ar-Ruh. Loh, katanya tadi kita enggak usah bicara tentang roh, hakikate piye ya. Tapi biasanya ulama-ulama kita bicara dari jihad yang lain, dari sisi yang lain. Misalnya termasuk pembahasannya apa betul rohnya orang-orang yang soleh itu kadang hadir di majelis-majelis yang sahih, majelis-majelis ingkang bagus. Jawaban inggih para ulama kita nerangno kaya ngoten. Nambah wonten keterangan terus roh itu jawalah sayyarah. Roh itu mubeng.
Jadi melaku dugi pundi-pundi nekani tenggene tempat-tempat ingkang sae. Itu namanya roh. Jadi roh jawalah sampai wonten keterangan nggih. Ini wonten keterangan. Ngendikanipun Al Habib Ahmad bin Hasan Al Attas rahimahullahu taala, tiap tempat di situ kok dibaca qasidah mudhariyah. Qasidah mudhariyah. Niki ruhe Kanjeng Nabi datang teng majelis niku. Niku ngendikanipun Al Habib Ahmad bin Hasan Al Attas. Jadi tiap wonten majelis tuqra fihi qasidah al mudhariyah niki ruhe Kanjeng Nabi rawuh teng mriku. Niki Habib Ahmad tiang ageng wali min auliyaillah, pasti beliau tahu sing perkara-perkara sing kita mboten semerap. Malah nak sakit tempat itu dibuat maca qasidah mudhariyah walaupun mboten tiap hari, paling tidak seminggu atau ping pinten marratan wahidah kersane wonten ruhe Kanjeng Nabi atau ruhe Kanjeng Nabi rawuh. Qasidah mudhariyah kula sebutaken teng kene qasaid mubarakah, kumpulan dari beberapa qasidah yang barokah. Teng qasaid mubarakah teng mriku termasuk wonten qasidah mudhariyah karanganipun Al Imam Al Busiri rahimahullahu taala. Terus wonten keterangan meneh. Jadi ketika teng majelis dibaca kitab-kitab maulid kados Simtud Duror, Maulid Barzanji, Dibak lan sak teruse niku juga terus ruhe Kanjeng Nabi rawuh. Ngoten. Wonten cerita zaman Green Said Abbas rahimahullahu taala. Mbai Abu Yazid Muhammad. Panjenenganipun diutus kali Raja Mekah waktu niku, Syarif sinten ngoten. Diutus teng kene Baitul Maqdis. Jadi Said Abbas rawuh teng Baitul Maqdis. Lho kok di sana pas ketepaan ada acara maulidan. Ada acara maulid. Subhanallah. Di situ ada orang yang enggak berhenti dari berdiri. Jadi mulai maulid dibaca, dia berdiri terus, mboten leren-leren sampai selesai. Padahal orangnya ini sudah tua. Jadi Said Abbas ini penasaran. Kok mulai awal pembacaan maulid orang tua ini berdiri terus. Kan biasanya itu kalau berdiri pas di mahalul qiyam. Teng mahalul qiyam mawon, tapi niki kok ngadeg terus galen leren. Akhirnya kali Said Abbas dipun tangkleti, dipun tanya, ada apa sampeyan kok berdiri mulai awal sampai akhir? Tiba-tiba wong niki jawab, dulu saya paling engkar, paling gak suka kalau ada orang berdiri pas maulid mahalul qiyam dibaca. Ini saya engkar. Itu saya anggap ini suatu kebid'ahan. Begitu. Lah kok tiba pas aku turu, perasaan saya itu kiamat. Jadi batin ini ku kiamat. Terus kok ono tiang-tiang niki padha ngadeg kabeh. Barang aku takok ono pokok ngadeg. Ini dalam impian. Oh iya itu Kanjeng Nabi rawuh begitu. Kanjeng Nabi rawuh. Akhirnya saya kepingin juga hormat, kepingin berdiri. Tapi ternyata gak bisa. Setelah bangun, gak bisa berdiri terus kita nih. Subhanallah, mergane engkar. Wong-wong podo ngadeg ketika mahalul qiyam. Lha kok tiba iki ambake iki teng impene roh Kanjeng Nabi wong podo ngurmati, ndekne kepingin ngurmati kanthi ngadeg mboten saged. Hatta setelah bangun tidur gak bisa berdiri. Akhiripun jare wong tuwek niki kula nazar nak pancen diparingi waras engko nak ana maulidan dibaca ana mau berdiri mulai awal sampai akhir. Jadi mboten teng kene mahalul qiyam tok tapi mulai awal sampai akhir. Jadi saya berdiri seperti ini keranten melaksanakan nazari. Niku dawuh sinten tiyang sepuh niki. Jadi kiamai akhirnya ngadeg mulai awal
sampai akhir mereka ini melaksanakan nazar, dan setelah nazar kiambai bisa berdiri. Niki masya Allah. Mulane kita niki nak teng majelis-majelis sae kedai anteng, kedai ta'addub bener, takut di situ wonten arwahus salihin yang hadir. Takut artinya takut itu keresane kita maksudnya ngurmati begitu, mboten kok takut-takut piye. Jadi kita kuatos nanti wonten roh ingkang hadir sing kedah kita hormati. Mulane kalau di majelis wonten majelis maulid, wonten majelis napa kemawon sing sae-sae, ya sudah. Kita ta'adduban. Kuatos te mriku wonten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni ruh sing hadir. Wonten cerita meneh. Teng ngene kitab Syekh Ali Al-Maliki rahimahullahu taala. Niki nyeritakno kalau ruh Kanjeng Nabi itu kadang-kadang hadir teng ngene tempat-tempat sing mulya, tempat hadis lan intune. Begini. Jadi Syekh Ibnu Allan Al-Makki yang punya kitab Dalilul Falihin, Falihin, Syarah Riyadhis Shalihin. Niki panjenenganipun badhe kataman nek mboten salah Abi Dawud atau Bukhari ngoten. Lha kok tibake ada santri yang pamit mau ziarah teng Kanjeng Nabi teng Madinah, Syekh Ibnu Allan teng Mekah. Karo Ibnu Allan keranten kitab Bukhari atau Abi Dawud niki hampir kataman. Santri niki dipundhek. Artinya pun tindek itu, oh sudah jangan nanti aja, kalau selesai atau setelah kataman baru ziarah. Tapi kelihatannya santri niki mboten sabar. Tetap kaya napa kemawon harus berangkat ziarah teng Kanjeng Nabi. Subhanallah, sebelum berangkat santri niki mimpi rumangsane wonten rombongan. Jadi kiambake teng dalan ketemu rombongan begitu. Akhirnya kiambai takok iku rombongan sapa, iku ana sapa, tibake jare Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya mungkin kalih para sahabat begitu. Akhiripun niki santri sing mimpi niki setelah pirsa niku rombongan terus Kanjeng Nabi ambek jamaahe, ya mungkin ting impen niki tanglet daya napa. Intine dikasih tahu kalau Kanjeng Nabi niki badhe ngrawuhi katamanipun Syekh Ibnu Allan. Allah, jadi Ibnu Allan badhe kataman Kanjeng Nabi badhe rawuh berangkat niki teng impene begitu. Akhirnya santri niki gagal mboten siyos, enggak jadi pergi ziarah. Badhe ziarah kok nambah Kanjeng Nabi sing mara teng Mekah. Lho kaya ngeten iki naminipun ruh melu hadir teng majelis. Dan itu biasanya teng majelis-majelis ingkang sae. Mulane pesene sebagian habaib, kalau sampean datang di majelis maulid atau majelis hadis Kanjeng Nabi, awas adabe dijogo. Karena ada kemungkinan Kanjeng Nabi rawuh. Yakni ruhe Kanjeng Nabi sing rawuh. Lah nek kemungkinan ngoten mosok teng majelis wonten Kanjeng Nabi, wonten malaikat, wonten niki, kita mboten gadah adab ya napa. Mulane adab niku perlu sanget teng majelis-majelis ilmu kaya ngoten niku. Tapi keterangan kaya ngeten iki kula kinten mboten sedaya tiyang sependapat atau sepakat. Banyak tiyang sing mboten percaya, tapi kula alhamdulillah percaya teng para wali, percaya teng para ulama. Ya punya keistimewaan beliau tahu mungkin kalih keadaan atau diparingi tahu kalih Allah Ta'ala tentang keanehan-keanehan itu. Bismillah. Jadi intinya benar kita ini enggak bahas tentang hakikatul roh, tapi ulama menjelaskan roh itu kadang datang teng pundi-pundi. Lah terus apa bener? Kalih pengadatan kadang teng sebagian daerah wong Jawa atau mboten Jawa tok, mungkin teng Indonesia secara umum. Kadang-kadang punya iktikad malam Jumat atau malam berapa dari matine mayit, terus mayite teko, akhirnya disiapno kopi, disiapno niki. Lah ngeten niki naminipun bid'ah atau khurafah. Mboten ngira roh teko badhe ngopi bareng lha apa. Wong saniki lagi masyhur lan malih
ingkang datang tenggine majelis-majelis ingkang sae itu rohnya orang yang pilihan-pilihan nggih. Jadi mboten angger roh. Itu suatu keistimewaan ngoten maksudnya. Wal ilmu asna sairil a'mali wa huwa dalilul khairi wal ifdali. Wal ilmu utai ilmu. Artinya al ilmu syar'i. Ilmu syar'i niku tafsir, hadis, fikih dan alat-alate nggih. Asna sairil a'mali iku luwih luhur-luhure sekerine pira-pira amal. Sekerine pira-pira amal. Wa huwa utawi al-ilm iku dalilul khairi perkara sing nuduhna tengene khair, tengene kebagusan. Artinya kebagusan yakni kabundut dalam keadaan husnul khatimah. Wal ifdali lan dalile ifdal, paring kenikmatan atau paring anugerah. Maksudipun begini. Amal niku kathah nggih. Amal niku kathah sangat. Tapi wonten amal sing paling mulya. Ten mriki dipun sebutaken amal sing paling mulya itu amal golek ilmu. Jadi ilmu itu lebih afdal daripada amal-amal yang lain. Jenengan cari ilmu luar biasa fadilai. Wonten keterangan teng setunggalipun hadis. Kalau ada orang keluar dari rumah, tujuannya pundi Mas? Masjid untuk ta'allum, untuk belajar, niku dikasih pahala koyok pahalane haji sing sempurna, umroh sing sempurna. Masya Allah luar biasa. Jadi orang yang keluar dari rumah menuju masjid untuk ta'allum, yakni untuk thalabul ilm, belajar golek ilmu, orang yang seperti ini dikasih ganjaran koyok ganjarane umrah sing sempurna, haji sing sempurna. Wong cari haji sing sempurna sange lera pakat, al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah, itu sulit ora pakat. Keranten harus mulai awal sampai akhir harus boten kecampuran kali maksiat. Lah kok sakniki jenengan cukup keluar dari rumah, delalah masjidnya yang enggak jauh, tujuan ngaji, alhamdulillah dapat pahala sing seperti niku ageng. Dawuh Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu, al-ishtighal bil ilmi niki lebih afdal daripada ishtighal bin nawafil. Jadi sibuk ketungkul kalih ngaji, kalih golek ilmu itu lebih afdal, lebih bagus, lebih utama daripada jenengan ngadah-ngadahno salat sunat atau ibadah sunat. Masya Allah. Padahal golek ilmu nggih cuman pinten jam itu lebih afdal daripada istighol bin nawafil ngantos ratusan rakaat misalnya. Ya Allah. Keranten apa? Istighol bil ilmi kok lebih afdal daripada istighol bin nawafil? Keranten istighol bil ilmi niki mungkin ilmu niku faedahe muta'addiyah. Ilmu niku manfaate mbrentek. Jadi ketika ada seseorang melajari ilmu itu yang ngrasakno mboten kok cuman kiambake tok, tapi nanti orang banyak yang ngrasakno. Sakniki golek ilmu. Saakhire ilmune kok ditular-tularno, diajaraken. Lah niki jenenge manfaat sing muta'addiyah. Al muta'addi afdalu minal qasir. Jadi perkara sing sifate manfaate mbrentek nek wong liya itu lebih afdal daripada perkara sing sifate qasir. Artinya sing faedahe atau anune mboten manfaate mboten mbrentek teng tiyang lintu. Wonten meneh dawuh ingkang nuduhna teng kehebatane ilmu inggih punika dawuh mayyuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin. Jadi tiap orang kok dikehendaki kali Allah dapat khairan kamilan, kebaikan yang sempurna yaitu mati husnul khatimah. Ini kali Allah Ta'ala dikai kefahaman dengan babakan agama, yufaqihu fiddin. Subhanallah. Jadi termasuk keistimewaan gini ki, ilmu dalilul khair wal ifdal. Jadi kalau ada orang kok digendai kali Allah dapat khairan yakni napa husnul khatimah,
niku kali Allah Ta'ala dikasih kefahaman tengene babagan agama. Lah terus sampai sepiro cara wong iso mlebu tengene dawuh mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Niku wonten sing sanjang insyaallah kalau paham kitab Al-Irsyad sudah masuk te mriki. Kitab Al-Irsyad niku karanganipun Imam Ibnul Muqri rahimahullah taala tentang masalah fikih. Jadi walhasil intine mboten sami nggih kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun niki mboten sami tiyang sing gadah ilmu kalih mboten. Lah lajeng ilmu sing utama kaya ngeten iki ilmu sing piye wong ilmu niku kathah sanget. Wonten ilmu tafsir, wonten ilmu hadis, wonten fikih, wonten matematika, wonten bahasa Indonesia ila akhirih. Tentune jawabane al ilmu syar'i. La ilmu syar'i niku meliputi tafsir, hadis, fikih lan alat-alate. Jadi alat-alate termasuk kayak nahwu, sharaf, balaghah misalnya begitu. Qala wa huwa dalilul khairi wal ifdali. Jadi ilmu niku minangka tondo teng keutamaan, tondo teng kemuliaan. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Jadi sing saged wedi teng Gusti Allah santi saestu inggih menika para ulama wa huwa dalilul khairi wal ifdali. Mulane wong sing diwehi anugrah ilmu niki kedah syukur. Lah termasuk nyukuri ilmu niku nginfakaken ilmune. Jadi aja sampai males-malesan ngajar termasuk eneh dawuh sing nganjuraken inggih menika nika la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Jadi Gusti Allah ngasih hidayah orang satu sebab jenengan itu lebih bagus daripada sedekah ngangge unta sing abang-abang. Subhanallah. Fa farduhu ilmu sifatil fardi ma ilmi ma yahtajuhul muaddi. Fa farduhu mongko utawi fardune ilmu sifatil fardi iku ilmu ngawurai pira-pira sifate Gusti Allah kang siji. Ma ilmi ma sertane ngawurai perkara yahtajuhu kang butuh ing ma sapa al muaddi sapa wong sing nekani. Bayane ma yahtajuhul muaddi min fardhi dinillah. Nyatane fardune agamane Allah. Yani perkara sing diwajibno teng agamane Allah. Fidawami ing dalam langgeng katuhri kaya dene suci, sesuci, wassolati lan salat, wasyami lan poso. Wal bai'i lan adol lil muhtaji. Nggih, kedue wong sing butuh litabayui maring dodol tinuku wa zahiril ahkami lan zahire pira-pira hukum fis sanai ing dalam pira-pira gegawean. Jadi ngeten nggih, ilmu niku wonten ingkang sifatipun fardu, ana sing sunat, wonten sing mubah. Ingkang fardu mawon mungkin dibagi malih, wonten sing fardu ain, wonten sing fardu kifayah. Jadi ilmu niku wonten sing istilah hukume lho, hukume kita golek niki wajib secara fardu ain, wonten sing secara fardu kifayah. Lah sing fardu ain niku kaya apa? Yaitu kaya ngawurai teng sifat-sifate Allah Subhanahu wa taala. Niki jenengan kedah tahu, kedah pirsa secara perincian satu persatu ma'ad dalil. Jadi kudu weruh sifat-sifate Allah taala iku apa wae lan kudu weruh dalile satu-satune. Kalau mboten iku berarti termasuk jenenge taklid. Sedangkan ilmune wong sing taklid, imane wong sing taklid niki tesih mukhtalaf. Wonten sing darani sah, wonten sing darani mboten sah. Jadi intine wong mukallaf niki kudu weruh teng sifat-sifate Allah taala. Jadi sifat wajibe Gusti Allah niku pira, sifat mustahile pira, sifat jaize pira. Niki satu nggih. Lane sampai wonten keterangan awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni.
Jadi kawitane perkara sing wajib niku makrifatullah. Ngawuruhi teng Allah. Artine ngawuruhi teng Allah, ngawuruhi sifat-sifate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kala dadi niki mboten kena dinyang nggih. Nambah nak cara Imam Sanusi nggih. Orang yang taklid iku ilmune apa imane mboten sah. Iki cara Imam Sanusi. Jadi misalnya wonten tiyang nggih ngaku iman, setelah ditanya lha sampean iki wis ngerti sifat-sifat wajib Allah mulai ke wujud, oh mboten semerap blas. Pengertiane ya enggak tahu. Lho ngeten iki mukallid. Lah cara sebagian ulama ilmune wong sing mukallid imane mboten sah. Mergane imane wong sing taklid niku kaya napa kemawon mboten saged bener-bener jazim mboten saged. Qala fa farduhu nika seperti dawuh teng Jawharatut Tauhid id kullu man qallada fit tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi. Jadi wong nak taklid niku imanuhu lam yakhlu min tardidi. Imane gak sepi saking taraddud saking syak. Nomor loro ilmu sing wajib secara fardhu ain inggih punika ngawuruhi sedaya kebutuhan. Jadi wong ingkang napa naminipun diwajibaken nglakoni ibadah fardhu itu kan kudu roh carane ibadah niku. Ruwe niki hukume fardhu ain. Dadi kula bangsuli pokoke kebutuhan-kebutuhane wong sing nglakoni ibadah fardhu ngawuruhi ini hukumipun wajib secara ain. Misalnya kayak ngeten. Misale niki. Jenengan dipun wajibaken salat. Sedina suwengi ping 5. Lah niki jenengan kudu roh. Wudu iku apa, carane ya apa, salat niku lah kodah semerap. Niki jenenge mayahtajuhul muaddi. Itu semua dibutuhno kangge tiyang sing nglakoni salat fardu atau ibadah fardu. Jadi kalau ana wong nglakoni salat fardu tapi mboten ngertos mubtilate apa, carane piye nggih percuma. Ngoten. Walhasil intine ngawuruhi perkara-perkara sing dibutuhno kangge tiyang sing nglakoni ibadah fardu baik niku sing dawaman niki hukumipun wajib secara fardu ain. Mboten kena mboten. Lane dawuh para ulama ketika jenengan gadah putra meh balik, bismillah. Hampir balik, tapi belum. Niki harus diurui ibadah-ibadah fardu mboten kenging mboten. Mergane nak nunggu balik nanti baru diurui niki nggih dirase mboten nututi. Kedah diurui pundi-pundi manhiyat. Tapi antike wonten ibadah atau perkara sing awal harus diurun teng lari alit. Mboten cuman ngurukaken niki tok, tapi ana sing lebih dahulu. Yaitu napa? Ngawuruhi ngasih tahu nak Kanjeng Nabi niku dilahirno teng Mekah, kapundhut teng Madinah, disarekno teng Madinah. Niku termasuk awal wajib ngantos kelebih kewajibane ngawuruhi ma yahtajuhul muaddi min fardhi dinillahi fid dawami. Katuhri was salati was siyami. Jenengan poso kedah ngertos ilmune poso mboten kena mboten. Wal bai'i lil muhtaji litabayu'i wa zahiril ahkami fis salai. Bagi tiyang sing butuh jual beli nggih ngoten. Diwajibno secara fardhu ain mengetahui cara-carane atau sifat-sifatnya jual beli. Wal bai'i lil muhtaji litabayu'i. Tujuane napa? Kuwatos kenging riba. Kuwatos kenging riba anak mboten semerap. Nika dengan emut ceritane Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu taala anhu. Beliau niki mlebu peken. Goleki atau cari orang-orang yang enggak bisa carane muamalah. Karo Sayyidina Umar dipecuti mboten angsal dodolan teng peken. Mboten angsal jual beli kuwatos riba. Bismillah. Kuwatos riba. Lah kaya ngeten iki lho. Berarti kan jelas nyoto wajib. Kalau sakniki jenengan tingali atau lihat orang-orang yang jualan baik di pasar atau teng pundi. Apa sakniki mun nglakoni kewajiban niki? Apa wis tahu tentang ilmu-ilmune buyuk? Jawabanipun ingkang tahu kena dihitung. Jadi banyak yang enggak tahu.
Mulane kadang-kadang terjadi ribawi tapi kiambake mboten krasa nak niku riba, kiambake mboten ngertos nak niku riba. Auzubillah. Padahal riba niki dosane gedhe. Pokoke walhasil intine mau melangkah napa-napa kudu tahu hukume dhisik. Lah padahal muamalah sekarang itu tambah kathah maceme. Tambah sulit kita badhe ngukumi sing piye mergane maceme kathah. Kula sukane contoh mawon satu misalnya. Sekarang itu lagi rame-ramene jual beli online. Lah seperti jual beli online niki kalau jenengan hukumi atau mbok delok dalam jual beli online niki mboten wonten istilah ningali ting barang sing ape dituku. Mboten wonten. Oh niku jenengan cuman pesen artosipun wis aku tuku iki. Mergane semerap ting HP. Wah baju iki sak menten, kopiah niki sak menten regane terus jenengan pesen satu. Yo kadang-kadang yo sesuai kali pesenan, kadang-kadang barang yo elek. Pokok intine gak ono ru'yah, mboten wonten musyahadah teng kene mabek. Lah niki nak secara zahir kan mboten kena niki. Lah upamane diakati salam, syaratnya salam nggih sak monten kadahe. Nah, tapi sak mangke lumampah apa meneh teng online iki biasane nek jenengan tumbas napa-napa tiange sing jenengan pesene atau sing jenengan tuku niki kiambake tesih dereng gadah barang. Mungkin kiambake tumbas teng ngene rencange atau teng kenalane terus langsung disuruh nyukani alamat teng jenengan. Lah niki berarti wonten adol sesuatu qoblal qabdi. Jadi sadurunge ditampa wis didolne. Lah ngoten niku juga enggak boleh. Ah mulane kita kalau lihat koyo ngeten iki kuwatir nggih sedaya nguwatiri. Kita harus napa tahu teng hukume dhisik baru melangkah. Lah repote niku masalah niki sudah koyo-koyo meh wong saniki jual beli napa online mboten wonten sing mboten juarang. Usahane rata-rata ngoten sarung, baju ila akhirih. Qala walhasil wong niku nak badhe jual beli kudu ngerti ilmune jual beli mboten kena mboten kados sing diterangno teng fikih nika nggih. Wa zahiril ahkami fis sanai'i. Juga ngoten masalah misalnya jenengan nggih niki kan badhe jual beli nggih kudu semerap ilmune jual beli. Jenengan badhe kawin misalnya nggih kedah semerap ilmune ilmu-ilmu ingkang kaitan kali masalah kawin, hukukuz zaujah iku apa wae, hukukuz zauj niku napa, muasyarah dumateng tiyang estri niki sing bener sing piye, niki kudu semerap kabeh. Kuwatos mangkene salah paham lan klintu. Masalah tolak iku piye, perkara sing dadekno firaq niku napa, niki kedah semerap. Rukun-rukune nikah niku napa mawon. Syaratnya ya apa subhanallah mereka nak mboten semerap lho nggih nyuwun sewu. Kadang-kadang sakit-sakit nikah mboten sah. Kula sukani contoh dan iki mungkin sering terjadi. Wonten tiyang ditolak karo sing lanang utawa sing lanang mati. Intine kan harus iddah. Wong pernah dituhul harus iddah. Binisbat lil muthalaqah, nah binisbat tinggine mutawaffa an zaujuha niki walaupun dereng dituhul wajib iddah. Lho tiyang niki kadang mboten paham teng babagan iddah. Kadang-kadang baru berapa hari sudah kawin lagi. Lah ngeten iki nggih berarti mboten sah mergane tesih dalam iddah. Lho ngeten iki mboten disinaoni, mboten dipelajari nggih mboten semerap. Masyaallah kata sangat sing kaya ngeten iki. Dadi mulane kudu semerap langkung-langkung teng ngene hubungan masalah perkawinan. Niki paling medeni. Qala la termasuk meneh wa ilmu da'in lil qulubi mufsidi kal ujbi wal kibri wa da'il hasadi. Termasuk fardu meneh wa ilmu da'in lan ngawurai penyakit lil qulubi mufsidin kang rusak lil qulubi maring pira-pira ati. Contohnya kal ujbi kaya dene ujub. Ujub niku merasa nak awake niki lebih agung, lebih utama daripada yang lain. Merasa unggul lah dalam ilmu, dalam amal begitu.
Kala wal kibrilan gumedhe sombong. Sombong niku dipun tafsiri batarul haq wa ghamtun nas, ngremehno manusa gak gelem nampa perkara sing hak. Wadail hasadi lan penyakit drengki. Penyakit kang yaiku hasad. Hasad niku arep-arep ilange kenikmatane wong liya. Mbah kepingin nikmat niku balik teng awake apa mboten niku jenenge hasad. Walhasil intine ngeten. Termasuk fardu ain meneh niku ilmu atau ngawarai nak penyakit ati. Jadi kudu roh ujub iku apa, kibir niku napa, hasad niki napa, sepoke kudu roh sedaya. Margane nggih ngoten sami. Kalau mboten semerap niki kadang kita kena tapi mboten ngrasa. Apa meneh penyakit dalem niki. Kathah-kathahe tiyang niku mboten ngrasa nak penyakitan lebet kados sombong ila akhir niku kadang mboten ngrasa. Kalau penyakit enggak auto zahir sih kapan wong roh. Tapi nek penyakit ati niki jarang sing roh. Ngoten. Lah niki kita mestine kudu roh. Mangke nak mun semerap kewajiban kita nambani. Lah kaya napa niku teng mriki diterangaken penyakit ati niku kaya ujub. Jadi ujub itu ngerasa luwih agung ngoten niku mun ujub. Kiber ngerasa luwih mulya daripada napa kemawon atau nolak teng perkara sing hak, mboten nampa perkara sing hak, itu namanya sudah kiber. Wonten meneh hasad. Hasad niki senengane arep-arep kenikmatane wong liya niki ilang begitu, itu namanya hasad. Mbah ndekne duwe keinginan kenikmatan kembali teng piyambake atau mboten niki sami mawon sami harami. Niki naminipun wadail hasadi. Bismillahirrahmanirrahim. Dan gini ihya masalah niki rubu ilmu likat istilahnya perkara sing rusak niki dipun sebut lan malih carane mudawah, carane nambani, carane ilaj. Niki tibake perkara-perkara niki angel tambanane ketika mau nempel teng ngene ati. Jadi kita niki kadang kena tapi mboten krasa terus tambanane wangele mboten pakat. Qala wa ilmu da'in lan iki nuduhaken malih berarti ilmu sing jenenge ilmu tasawuf niki sangat penting. Jangan sampai ilmu tasawuf niki dipun ihmalaken, mboten dipun ji atau mboten dikaji. Kudu diji niki ilmu sing jenenge ilmu tasawuf. Kalau kita lihat cara pengajatane pesantren mulai dulu niki mesti wonten tasawuf ingkang diwaca. Mbah Minhajul Abidin, mbah An-Nasahid Dunia, mbah Ihya, tapi jelase wonten niki kangge nolak tengene penyakit-penyakit sing mboten sae ngeten iki. Bahayane niku ngeten termasuke. Wong niku nak penyakitan atine niki ibadah zahire sangat sulit dipun tampi kali Allah taala. Karena wonten keterangan selamanya di hati niki wonten penyakite, ojo arep-arep kalau ibadah zahir kados poso lan liyane dipun tampi kali Allah taala. Mergane Gusti Allah nampa niku amale tiyang sing takwa. Gusti Allah nampa kersa nampa niku nak amale wong sing takwa. Lah kalau sakniki kita penyakitan atine namine pun dereng dadi wong sing takwa. Mulane mboten mungkin atau jauh sekali dipun tampi kali Allah Subhanahu wa taala. Lan jenengan kepingin semerap kanthi detail ngetik ihya niku masyaallah saestu. Wa ilmu da'in lil qulubi musidi kal ujbi wal kibri wa da'il hasadi. Cuman sebagian tiang kadang punya anggapan ilmu tasawuf itu mboten diajarno kali Kanjeng Nabi. Niki anggapan ingkang sangat mboten bener. Keranten kados nolak teng kiber nggih. Niki niku mun wonten kabeh teng hadis. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibri niku mun wonten sedaya. Jadi ora kok terus ora ana pembahasane. Teng kene hadis wonten bab zuhud wonten niki. Jadi maknane ora bener orang yang punya anggapan ilmu tentang kulub, tentang ati niki terus mboten wonten itu bid'ah, itu mboten bener. Qala wa ma siwa hadza minal ahkami fardu kifayatin 'alal anami wallahu ta'ala alam bisawab. Al-Fatihah.